sampun kersa anibali kalau sangkatan kanca saking Bagong Satrio Putra Manggolo. Namung saged ngaturke matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Diparingi pasukatan ajengipun arupi pasukatan angka kalih medalipun Patih Bujangga Anom nggih sira sinebut Patih Bujangga Anom. Ugi kalau mangke kababasaken dening kewan alas ingkang sami ambigal tindake Sang Prabu Kelana Simandana ingkang kajemur rawuh ugi ingkang anglamar kusumaning Dyah Ayu kang jejuluk Dewi Sangga Langit. Kados pundi anggening para kadang sami pinanggih paring libur kala sakadang kanca ngaturaken sugeng amirsani ngantos paripurnaning adicara Nyu Satria Putra Manggolo. Nuwun, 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 nuwun. Ugi sepeda malih himbauan dari jajaran keamanan saking belanipun Bapak Kepolisian ugi Bapak TNI untuk barang bawaan panjenengan, barang berharga panjenengan wonten ing dalu menika jenengan amati piyambak-piyambak. Ponsel juga barang berharga yang lain mungkin panjenengan bisa amankan sendiri-sendiri bila nanti ada kehilangan barang berharga dari panjenengan bukan tanggung jawab dari jajaran panitia. Sudah malih barang keamananipun panjenengan saged panjenengan emot-emot piyambak. Aja syukur-syukur kok bar delok jaranan terus kelangan sembarang barang nyalahke jaranane, nyalahke panitiane. Nggih, kula suwun kanthi sanget jajaran keamanan juga ibu dari jajaran keamanan juga dari panitia. Terima kasih. Ya gremet-gremet matone selamat gliak-gliak matone kecandak ger. Oke ngaturke matur sembah pun sangat dari jajaran keamanan blanipun Bapak Kapolsek Ngantru ugi Bapak Koramil Ngantru. Terima kasih matur sembah sangat rawuhipun. Mugi kula sakadang kanca panlipur wonten ing dalu menika aman terkendali ugi sukses hingga paripurna wonten ing dalu menika amin. Bagi dibantu kadang dulur lanang saking Jawa Timur punya LJ Pro Rental Audio Promosindo. Gen cah bagus wis siap apa durung ger? Ger cah bagus wis siap apa durung ger? Aja turu sore-sore wajining suwar-suwar. Ana ing Kadipaten Ponorogo. La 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 la. Ingkang bedal saking sasana busana tumapa saking papan pagelaran Jawi. Kang gambaraken Patih Bujangga Anom nggih sira-sira but Patih Bujangga Anom. Sejatinipun patih ingkang bagus. Ingkang sekti mandra guna bawa laksana bebasan ora tegas mafak malune padi. Ora tegas sisane gerido. Yes. Wah, halo. Huha. Ayo. No. Huha. Ayo. Patih Bujangga Anom rikala samatan ingkang tumut ambigal ugi tumut anggiring tindakipun Prabu Kelana Simandara Raja Sewu Negara ingkang badhe nglamar kusumaning Dyah Ayu kang jejuluk Dewi Sangga Langit. Patih Bujangga Anom ingkang bagus
Bawa Laksono Sekti Mondro Guna Papasan ora tegas bapak palune pandi ora tegas sisane gerito rikala semanten dia ayu Dewi Sangga Langit mate kathah rasayem karo mate kathah patem boyo yen sapa bisa gawe ramining jagat bakal bisa kadhopaken dening dia ayu Dewi Sangga Langit ya hai gue buha ayat bala Prabu Klono Sewandra Raja saking Kadipaten Ponorogo kang tumut sayembara anggenipun anggawe nglamar kusumane Dyah Ayu Dewi jejuluk Dewi Sangga Langit kanthi ara-araan ya yo siang makan nasi kalau malam minum susu Ladalah Prabu Klono Sewandara kang anggiring dening 1000 menteri 1000 bupati 1000 lurah kang sami nadhep mayung kang sami pangresuk busana kang prajuritan mitih turangga kang esti gawe regange jagat raya woi ladalah ya huhe Aniting sami ngrasuk busana prajuritan ambi kiring tindakipun Prabu Klono Sewandara kinangatenipun Dyah Ayu Dewi Sangga Langit amung putra amung rasa sami pinanggih satunggaling para prajurit 1000 nagara ingkang aniting pajaripun Prabu Klono Sewandara ugi 1000 bupati 1000 menteri ugi 1000 mudin ingkang tumut anggiring kinangatenipun Prabu Klono Sewandara salah setunggalipun nyapa to jadi penak-penak kok regeng-regeng ngampilo mie Anissa apa mie Mbak Dinda kuwi mikmu ampilono Amit wong penak-penak kok dindeke regeng-regeng dipenak niku iki ro gawe mie heeh aku lek mbok sak paringne aku piye to Mit nasibmu ki? Sik. Ngapa? Sing nyare sapa iki, Sing nyarne yo Pak Kolik ki lho. nyapa balenono lek menyare piye lek menyare piye? piye to jare sing Lek menyare piye? Lek menyare mang piye? sing teko ndi Yo memang lho aku wayah maju joget ngene iki meng lho. Lek menyare piye? Lek nyodro kairing dening 1000 menteri 1000 lurah ugi 1000 mudin lha iki mudin kok nyapa mau jak pisane? lah wong 1000 prajurit kok sing ana ning Ponorogo kabeh digoyong Yo 1000 patih apa? Pujangga Anom ngono lho. 1000 apa? Patih 1000 Pujangga Anom piye to? Heeh, 1000 patih Pujangga Anom. Lah sing gagah. Lah Pak, sik to, lah panggung sakmene kon ngetone 1000 Pujangga Anom ndak bek. Piye?
Iki lah panggung sakmene kok ngetone 1000 bojonggoan mendak. Yo ngene lho lek maksud iki etok-etoke iki 1000 ngono lho. Etok-etoke 1000. Etok-etoke 1000. Berarti awakmu 500 kono 500. Kira 500. Wong. Engko terus tambahno 4000, dadine 5000 to? Tukokno sempol nang kono. Mbak iki bapak-bapakan panganane wis jenenge ngopo. Kowe iki ngejak hitung-hitungan lho malahan mesti dicondro sing apik ben koyo tiro. Ojo sampai ngisi-ngisini aku. Ngapa kok iso? Diceluk pemuda ngasinan kene iki. Iya toh? Pemuda ngasinan. Pemuda ngasinan. Iki ki tenan. Tenan piye? Kene iki kabeh asin. Kowe iki nyemora. Ya ora ning ngono lho, Mit. Desane jenenge iki Ngasinan. Alhamdulillah awake dhewe bengi iki ya Mas Kolek ya. Ditimbali rene iki. Ngerti ora kowe iki? Apa acarane? Dalam rangka tasyakuran. Tasyakuran bahwa alhamdulillah kolah nang kene iki wis diroto akhirnya didadekne kene kena jajaran. Jangkrik. Lah kene biyen kolah kene. Kita Bu nyuwun sewu mriki riyen kolah nggih. Oh, wong kene iki ora enek sing ngerti kolah ya apa kolah. Kolam. Ngono lah. Aku ki lho ngertine lho daerah kene kolam ikan, kene pertelon. Terus ngalor titik iki pertelon, golek nyetanduk memak kayah. Ngono iki ngerti. Sapa kuwi? Ngono lho. Mes sapa Mit? Kok apal karo mak kayah? Mak kayah kok apalmu mak kayah iki lho. Aku roh kuwi mak Jeto. Iki wong endi iki? Iso ini. Sopo? Jetone. Jetoe. Lah kan merongos ning parkiran lor ya. Ora ning rongose mangan pentol ngono Mit kok. Wong dijak, ayo to wayahe ganongan macak. Heeh, disik sik nang kene, tak amane iki parkire. Wah, kuwi mau ngono kuwi mau. Jeto iki mekan mulih. Alhamdulillah telung sasi iki dek iki wis merantau suwi. Enek. Merantau telung sasi. Ora telung sasi lek. Suwi tenanan. Alhamdulillah Jeto ki merantau ki petang jam. Piye to jane iki? Piye to? Gone nang ndi nek merantau nang ndi kok petang jam. Perjalanane menuju ke perantauan ki petang jam. Kuwi nang ndi kuwi dhek iki? Nang luar kota. Ngendi pase? Jeto ki saiki sukses lho Le. Ngerti apa? Jeto anake kaya iki ngetan lho. Mak kaya. Mak kaya. Kancamu mak. Wong tuwa ki rada dihormati sithik. Lah iya. Kowe nek nyeluk jitu ora apa-apa, cita-cita ora apa-apa. Angel iki paling nek wong tuwa ki ya mbok dihargai, dihormati. Aku ki sangat menghormati orang tua. Kok ngono to hormate iki? Maksudnya menghargai orang tua. Mak kayah ki wis tak anggap koyok makku dhewe. Wis koyok ibuku dhewe. Dadi ki nek apa-apa aku mlayu ku yo nggone mak kayah. Umpamane. Aku mak apa ki jenenge luwe. Arep mangan. Aku rono memang kaya. Mak kaya, mak nyuwun sewu, kula badhe dahar teng mriki. Heeh, Met kono jimuke nang mburi. Nang mburi. Kowe njaluk dhuwit 1000 apa njaluk mangan? Mangan. Lah kok njaluk luwe. Lho, aku main ning daerah kene, dilalah kok pas urung maem, aku mesti dikongkon mampir. Lekmu pamit langsung mlebu. Heeh, umpama aku luwe, aku mesti tarenku ngono kuwi. Lek taren nang piye? Mak nyuwun sewu kula. Ya aku lho. Iki beban ke mak kaya lho, yo lek duwe duit gak duwe. Ora apa-apa. Lho kok iso ndak apa-apa piye jan iki? Digolek nek utangan nang lore. Padahal kowe nyusahne kancane muncul. Mas apa? Kok iso muncul to? Lore muncul kuwi lho. Mepak Malik. Lah Mepak Malik kasbange jagung kok. Juragane wedhus. Oh, iki piye? Saiki juragan kuwi lek umpama luwe ya lek ya. Lah umpama ngelak ya ngono. Aku ki golek mak kaya. Mak nyuwun sewu, kula ngelak ngono. Heeh. Kene lho Le. Lho, kenapa? Mie. Lho. Ora. Masih kon ngombe. Yo nek pawon kuwi mengo. Dadi ki aku wis koyo keluarga dhewe, wis tak anggap keluarga dhewe. Sik to. Kuwi mang terus bahas Jeto. Apa lunga enek 4 jam ku mau? Perjalanane. Oh, perjalanane 4 jam. Terus mulai lunga ku mang iso oleh apa? Alhamdulillah mulih ki ya. Biyen omahe iki nyun sewu etandalan ki to. Kuwi biyen ki alhamdulillah ki sing ngarep ki kan nyun sewu urung dikeramik. Urung dikeramik. Urung dimester, urung dikeramik. Iki sak teploke mulih ki alhamdulillah. Wis dikeramik. Urung ya panggah urung dikeramik. Ya wis urung dikeramik. Tak kira lek mulih rene iki dibangun apik. Ora, heeh ya wis dibangun apik alhamdulillah. Apik tenan. Saliyane iki apa? Kamar tidure ki apa kuwi jenenge? Kamar mandine iki saiki porselinan apik, kamar mandi di dalam. Di dalam. Di dalam rumah. Lah lek ning jopo terus biasanya kan terpisah, biar
terpisah. Antara omah karo kamar mandi iki terpisah. Jarake. Jarake yo enak lek ke 500 meter. 500. Oh tak kira gak 5 kilo. Ora 500 meter kidul. Dadi ning musola kidule ngono lek. Lah. Lek kebelet ki piye lho pengen sakne bocah kok. Ora tenanan iki tenanan. Alhamdulillah wis muga-muga pemuda ngasinan selalu kompak. Amin. Tambah kompak. Amin. Pinaringan rezeki ingkang barokah. Amin. Pinaringan yuswa ingkang panjang. Amin. Pinaringan sehat seger walas wal afiat. Amin. Penonton sing hadir didongake. Para penonton. Loh, ayo dongakno. Ya ben, oi, ngono lho biasane iki. Yo ora ngono. Penonton, ngono lho. Kok para penonton? Oh salah lek gua ngomong. Heeh. Penonton. Sing kene wis ketok semangat. Jajal sing kidul Sing kene rong patek iki lho. Penonton. Cek sing kono, sing lor. Iki sing lor iki. Heeh, sing lor. Penonton. Kok ndek enek suarane to, Mit? Anu biasane kademen. Ademen. Sing buri kolek. Beri lah iki para panjak iki. Iya. Panjak. Iki piye to iki jan iki? Kowe ngerti ora sebabe kok meneng? Lah nyapa? Panjak ki kok bodo meneng kabeh ki ngerti ora? Nyapa, Mit? Urung oleh jajan. Oh ki mau. Apa wong kuwi mang medon bodo golek jajan. Lah kok nyapa ora oleh jajan? Ora. Lho, karo panitiane karo tonyet to malah dicepaki. Cepaki apa? Kene malah panjak dipepet ning ulun malah mepet kandang sapi cepaki tletong. Yo ora ngono ben ketok lek apik ombo ngono lho. Ah tak dongakne penonton. Mugi-mugi para penonton kang tembriki sedaya diparingan seger waras. Amin. Rezeki kang kathah. Iya amin. Sing urung duwe utang Nek korong diutang-utang dhewe. ndang lunas. Amin. Sing urung duwe bojo ndang duwe bojo. Amin. Ah. Lah sing wis duwe Sing wis duwe tambah. amin. Tambah gemati karo bojone. Mulane kuwi tak amini ndangan ngono lho. Ojo kesusu diamini sik golek. Lah aku tak amini kok mesti positif. Nyu Satrio Putra Manggala. Sopo ta sing ora kenal? Sopo sing ora kenal Nyu Satrio Putra Manggala singkatane NSPM. Bener. Nyu. Kepange nyu artinya baru. Oh, baru nang anyar-anyar ya. Anyar kabeh rupane ireng. Bling-bling ngono kan. Bling kabeh ketok disawang teko kono celorot. Ngerti ora kowe celorot? Bledek. Lap. Kuwi iki lerang liu dan musim. Ya ora maksud iki jete anyar dadi kesorot lampu iki mak ses iki cara digeng ngogel ngene ya. Sret ngene mak lap teko metonyet kono ketok. Wah. Celorot sih lek. Ero to metonyet iki ngerti ngene ero. Alah. Ro ora jane. Ngendi yo metonyet iki ngendi? Gang iki ngetan to? Terus Terus. ngendi dalan? Ki pon dalan apa tengen dalan? Tengah dalan. Lah. Oh, tengah dalane batuk ngono iki kancane to. Kanan dalan. Teko kene ngendi dalan? Ngetan kanan dalan. Alah kleru. Loh, ngendi? Oleh klek. Wis kleru. Kiri jalan. Wis kleru. Sekali bedek kleru ya wis nyet, engko potongan nyet. Apa? Potong. Apane sing dipotong wong iki wis genah renek apa-apa. Jangkrik. Ngono iso. Ngene lho Lek, maksudnya iki Nyu Satrio Putra Manggala kepange nyu anyar. Nyu anyar. Bapak-bapane nyuwun sewu, seragaman kabeh anyar. Coklat malah kaya jenang Lasimun. Kuwi ben kita lek seragam ngekrik. Iki ora mek bapane. Apa? Panjake delok aja iki lah. Panjake apa? Rodok piye ngono, Met? Lek jajak ngadeg kok. Ayo tok. Aku kok ngadeg. Yo ngadeg. Iya. Pajak iki yo diseragami anyar. Ayo Lek. Iki khusus Pak Kolek ya ya. Ayo. Lampumu patenono, Ndra. Lampune pajak patenono. Mas Kolek ngadeg. Yo sik to tak ngadeg. Ndra, lampumu Iki pajak patenono. YouTuber sampean Zoom ya iki. Nah, iki Lek lah. Nyapa kok karo kon zoom iki apa? Sampel Pak Lek. Kok stempel kaya ombene digawe stempel. Sampel. Contoh, salah satu contoh. Ya aku duduk Ayo brand ya. berdiri Mas Kolek. Ayo, monggo. Bola-bolaku Aku kon ngadeg iki. Iki di zoom ya. Iki kon ngadeg aku. Seragam ben menandakan seragamnya pajak ki anu. Ngadeg kok sik to Lek. Ora nek opae suwi-suwi. Alah kowe aja kesuwen linggo. Nyapa? Asam uratmu malah kumat. Kok iki klambi ora. Ayo ngadeg kok dilit. Ah. Hop, wis ngono lah. Wis iki wis. Mas, ya delok. Aja disum. Pajak anyar ya. Ya klambi aja. Kene iki to. Kene ini kombinasi batik. Api. Kowe ngerti? Nyapa? Malah koyok pegawai ning MBG. Jangkrik. Ya ora Met.
asu. Lah wong kanca-kancane. Kowe ngerti yo ngene-ngene iki bot-bote iki sing nganu Efrote teko Mas Iqbal. Efrot apa to? Oh, pengorbanane Mas Iqbal iki ngono. Lah kok iso koyo ngono lho. Kok pengorbanan ki piye? Lah lek aroma Mas Iqbal ora mungkin kambine panja anyar. Wah, sponsor berarti. Ora sponsor. Ora nyeponsori iki bantuane teko Mas Iqbal. Oh, berarti klambi iki teko Mas Iqbal. Tenan. Bopot diseragami. Iya, kepang ke mau yo wis diseragamke. Heeh. Lah ganongan kok ora? Lah yo. Gaya apa? Wong kowe ganongan wong papat jarang teko kabeh kok. Endi? Wong teko loro sih ora teko. Teko loro. Iki ngono sip-sipan. Lah, kok Dadi kaya kok arep sing loro operasi. engko sak sing ngarep NSPM lek main neh kok genti sing loro. Ngono lho lek. Gantian. Sak sing ngarep ki lek main kuwi genti sing loro kuwi sing main. Mbok yo dadi sitok, dadi nurunge tok lek rukun. Wong teko wong papat sing teko mek loro. Teko kabeh lek asline. Wong yo padha-padha ya. Asline teko kabeh. Lah terus biasanya kan enek Mas Dakoro. Mari ngono biasane enek Mas Jeto. Iki teko kabeh. Lah semonge nang ndi? Sing Mas Jeto. Iki melu ngewangi panitia ning parkiran lor. Parkiran lor. Kan wis tak omongi. Kok ngewangi parkiran ning lor apa kuwi kok dhek Mas panitia? Jeto minangka melu pemuda ngasinan kene iki lho lek. Kok yo enek sing percaya lho ya. Alah kok ora percaya kepemimpinane Jeto. Kepemimpinan. Apa kuwi? Kepemimpinan ketua. Kepemimpinan. Nah, kuwi lho. Tahun 2022 sampai 2024 iki ketuane yo Mas Jeto. Agus Roy Santoso. Yo to. Sopo sing ora kenal Mas Agus? Agus Royko Santoso. Roy kok ora enek kone barang nyapa. Roy Santoso. Kenek kone. Ketuane pemuda ngasinan kene iki. Alhamdulillah diketuai Mas Agus ku ya. Duwe kas ora duwe. Hah? Sito. Kudune ketua iki diunggulne lho, Mit. Hah? Ketua iki diunggulne. Unggulne apa wong tak tekoki ngono ki kase pemuda mahmu piro? Ora enek apa-apa lha muni ngono. Kegiatane kowe ngerti? Apa ae? Liyane nonton bareng timnas ki rene. Dadi pengen nonton bareng. Lho kita lek kompak iki ngono kuwi lho masyarakat. Tapi kan yo alhamdulillah ini terbukti bahwa malam hari ini kekompakannya luar biasa. Mampu menggelar kesenian jaranan ini bahwa menandakan kalau pemuda sini itu akan cinta sangat budaya. Kesenian. Heeh. Jumbo karo temane bengi iki, Jo. Bengi iki. Memperingati Hari Sumpah Pemuda. Sumpah Pemuda. Terus tujuannya apa digelar? Kegiatan iki bertujuan untuk memajukan UMKM. Bocah nom-nomane wis mikir UMKM. Betul Mas. Ngono kuwi. Terus mempersatukan semangat pemuda-pemudi ngasinan RW 3 RW 4. Ngono. RW 3 RW 4. Iki anu ya Mas Kolek. Terus apa neh tujuannya apa neh? Ya wis kuwi. Lah iki enek salah satune panitia sing arep ngoweki sambutan. Wong ngono, alhamdulillah. Ayo Mas, diserepekne Mas, serepekne Mas. Ayo Mas. Ayo Mas, ayo Mas. Aja ngahingi ngono ku lho. Wah. Wes kene lho. Maklum. Kene tengah kene. Sik anu. Kowe ngerti ora panitiane iki, Mang? Endi? Jaluk gendong. Oh, jaluk gendong nyapa? Sik. Aja nyingkuri kaya wong ora tau roh panggung, nyingkuri kamera we. Iya sik to. Panitiane iki Mang jaluk gendong kowe ngerti ora sebabe? Lah nyapa? Tibakno wis jompo lumpuh. Oh jompo. Asu om. Tibakno kowe to iki to. Asem tak kira oleh sapa? Mboten cogloke dikek mik dianter mangklek. Anu Kira oleh sapa kowe iki? ngapunten Mas Kolik. Nggih Mas pripun? Kula minta waktunya sebentar. Ora enek Mas aku gak nggawa jam iki. Nyapo? Iki panitia sing arep sambutan. Sik to, iki rene iki pacaanku wis
setelku wis apik, wis ganteng, mau tarik rene lho maksudmu lho. Ora iki mah aku diomongi jare panitia arep enek sing sambutan. Enek kuwi time dhewe. Sik tak bahas setelmu apik. Sandal jedingnya apik. Kok gawe sandal gini jeding ngono kok apik. Sik, aku ora trimo, aku wis kadung mau unggah nek kene iki sing delok ya tangga-tanggaku. Lah apa tegene polsek apa piye lho gak trimo? Lah aku kaso sapa? Lah jaremu kok gak trimo? Kok ngene polsek ngono. Aku sik ora trimo. Kurang lengkap iki panitiane dari pemuda. Enek satu lagi lek. Sapa? Wakil panitia. Yo aku jujur. Pemuda kene iki strukture genah. Genah. Mulai Ketua dari nih. ketua saya sendiri. Iya yo kowe. Aja cedek-cedek. Abangmu kayak pertalit. Sik, Saya sendiri karo ngene. Saya sendiri. ora. Aku koyoke wagu pacaanku ngene. Ketua panitia. Ora aku sing loro iki to, telu iki. Kudu, enak-enak, tenanan saestu lho aku. Tenanan. Di para bersane warga Oh, kene. karo bendahara. Udah bendahara. Apa? Itu wakilku. Wakil ketua Nojo. Menyampaikan laporan kegiatan. Ya, mungkin tak panggil dulu. Ya, oke. Sapa kuwi? Yo, sik Iki sebentar. perlu ditanjakne pada Ora, beli lah, amit, ora. amit, Oh amit. iya. Heeh. Sapa mangga? Lho kowe kok marane nyapa to? Anu, aku ki yo gumun kok Agus kok yo dipercaya dadi ketua ya. Ndak iya. Kok ndak maksudnya wong kiwa tangan apa ndak krungu kasus sing 2 tahun kepungkur kae ngono. Iki 2 tahun pungkur ke ajane ning Rejagung wis konangan lho Malik Pemean. Lah iya. Kok yo lolos lho Agus iki. Nah, Iki dapoe apa iki sih iki? Sik, perkenalkan ini wakil saya dari Pemuda Ngasinan. Mo iki ya pemuda. Walah, iki lak yo dakoro to iki. Udu. Wis saiki blatek sapi to we. Pacaanmu ngene. Iki Lah ndek sapi. Lah pacaanmu delon. Ora kebagian kuwi lho, warna kuwi lho, biru-biru kaya Endi? kaya petugas apa? Anu, karyawane iki lho. Apa? MBK. Ora kebagian gek kene aneh sak duwene. Lah wong iki ya ketua, aku wakile. ora sik, iki koyoke kurang lengkap. Kowe roh perkarane ki lunga nyapa? Nyapa? Nilep dhuwit kas kuwi lho. Mo aja layak. Tahun dingi yo ndak nanggap jaranan dibae ditelepne kuwi dah. Bajinul Kon ngono. munggah ya ora patek wani iki, Mang. Ora wani wong digolek wong pirang-pirang ngono bodho nggo boto isan. Ora, aku iki yo aku maksudku ben ngalih kok kene iki takut. Takut piye? Aku duwe tanggung jawab penuh. Heeh. Ngono, Tanggung jawabmu apa? tim repot lho. Kowe nyapa? Sik, koyoke aku wagu ro. Anu Adewe wis yo tak cencang sapine ning mriki. ora, adewe perlu gawe aksesoris lah. Ben ndak didelok wong iki. Yo apa to pacakane iki? Oh, ben padha. Kaya ngono to. Oh, dadi iki ben menandakan lek padha. Adewe ki lek wis ning atas panggung iki ringan sama dijinjek, berat. Ayo didom. Piye? Pasorone didum. Dadi Kene, ben padha, ben aku- padha. Yo ngampel iki mu wis tak bantu awakmu. Bo. Yo. Gile apa kowe SMP yo? SMP yo. Piye terjadi iki? Iki kenang-kenangane bosku teko luar kota kok iki. Wah, sandal jeding ngono kok kenang-kenangane bosmu. Luar kota apane ya? Alhamdulillah Mas Amit tapi ndek iki mangan mulih cae. Ndek iki wis ngedilne tuku lemah Mas ndek iki. Oh, sik. Alhamdulillah. Sik. Alhamdulillah telung saet 6 sasi ning Piro? 6 sasi ning luar kota nyambet gawe hasil. Alhamdulillah kowe iso tuku lemah. Iso duwi lemah. Alhamdulillah Mas. Pirang ru. Rong kresek. Kuwi nguruk apa to wijan? Jane nggih nguruk bletok apa piye kok mek rong kresek iki. Apa Lemah iki ndak ya 4 ru 5 ru ngono lho. Pate rong kresek kok sian di. Omongnya panjang lebar iki tak kira lek bela aku. Lah ngene kan lak ya padha. Nah, misalnya dijajak ora ae. Dadi adewe iki ngono wae. Soale nyapa? Stylku ngene wis. Goblok. Mau masang iki lho, Oleh Jok. ngisore lho, Met. Olah kene ne lho. Wong ki mengsirku ki ora anu. Ngisore kene lho. Tutup. Heeh, kemaluan. Ora iso bedakne ngono to. Nah, Masa ngene kan. masa adewe- bojokamu yo padha kena gitu ngono. Makane anik Aku gampang mang berat. iket mang yo karo tonyet. Aku ngamati teko poncot jareke kolik ganongan ndak tau lengkap. Iki lho buktine lek. Iki lek. Yo lek. Kose toko se. Se kose Ganongane ojo. lengkap. Alhamdulillah 1, 2, 3, 4, 5. Loh.
Kuwi tutup barongan utuh ganongan aja. Kuwi bakale bantengan kuwi. Tak kira lek iki barang. Kowe wani-wanine kuwi anake bendahara New SPM Anake sapa, Pak? Kuwi bendahara bapake sing nyekel keuangan ya kuwi lho. Lah tak kira ngadeg ning sandinge Dakoro iki ya tak kira ya gerup kok, Pak. Oh, uduk. Geruk. Nah, wis. Nah, ayo. Lek wis nyambung ngene iki berarti joget. Ya toh. Tiba Kowe ning luar kota lak suwiran joget. Ya toh. Suwiran joget ganongan. Ya. Suwira atraksi. Ya. Iya toh? Ya. Terus weh, lek brengose tas dikerok. Beh, tenan. Apa? Masa tak dikerok? Iki deloken ketok rewesi jenggote kene ya dikerok. Ya, iki rada rono titik. Nah, madhep arep. Nah, Apa? ora malah resik lek. Lah aku pernah ngono. Malah koyo tapir. Tapir lho ngene. Ngawur. Sik toh, sik. Aksesorismu ndak penak. Kuwi sing dhuwur gampang iler. Iki ngono minangka celemek. Ora, kuwi gampang iler ya. Masa lunga 3 sasi malah gampang iler. Dadi engko lek didulangi ben ndak ketes teko ngendi-ngendi dadi nang kene. Ngono ya ta ya. Heeh. Oh, saiki digampang. Ayo para kanca aja turu sore-sore, aja turu sore-sore, aja turu sore-sore. Turu kok bengi lek wis ngantuk turu kok. Oh, nyarne ganongan arep metu ngono kae lho. Ya kuwi mung wis kemangko lek tugase kolek. Aja turu sore-sore, ora kok aja turu sore-sore, aja turu sore-sore. Lah ya sore-sore aja turu lek bengi lek wis ngantuk. Aku kan Ora ngono. Kowe ngisi yo sik. Kowe tak bantu. Minggir dulu. siap Mas Ya. Roy Kira. Santoso. Bro, mau pancen Roy, ngene Roy. malah kaya tukang masak nasgor yang. Ora aku Don. malah kaya cakilan Banyumas kayak gini. Ya, krek tim repot malah ngurusi Amit. Yo. Inilah dia Teguh gede. Kakaknya Teguh cilik. Oh, alah kayaknya. Kalau kasat tanjakan Beri tepuk tangan. Kalau kasat tanjakan gawe kalau jaluk tepuk tangan. Iki ganongane rambutnya rada tukul. Alah. Piye Mas? Saya takut kurang sempurna loh Jo. Kan iki ganongan seragam wis nganggo. Iki karek make up. Make up. Oh iya rene aja. Nah, tim make up sih. Ya Jo. Ya. Lah malah koyo cimol ngono malah. Aku yakin nek kanca-kanca kuwi madake mesti rada bagus. Ya bagus lah. Bagus. Ngapunten kula ngambil handphone sampean kula tak ngoco. Ngambil apa? Handphone. Handphone. Sore. Ora kok handphone ora handphone. Loh, Mas, bocah ki yo ngono. Biasane lek bocah-bocah kan yo lek muni sampean wis ditelepon to. Ngono. Dek ora, awakmu wis dibel. Aku lek Seto. Aku tak Lek muni mang apa lho? Handphone pricing ngene iki. kuwi apa kuwi ngawur. Handphone pricing dingene ya beda. bagus Ram. Kaya anu lho jenenge ning Korea lho, Lee Jungkook kuwi lho. Apa? Lee Jungkook. Apa kuwi Lee Jungkook? Sik to. Kuwi sing K-pop iki lho. Anu Mas, sik. Anu kula ngambil kamera depan. Nyawa Jet. Bagus. Anu man. Nyapa? Apa mang ning kamera enek medon. Enek Lho medon. wong kowe sing delok awakmu kok malah tekok kancamu kuwi lho jadi. Kuwi aimu. Ra iku ndak pokro dhewe ta. Ora apa-apa nyatu sengaja. Tapi jujur atau tambah bagus ngono gitu. Dipacaki kaya Anoman ya. Ngono. Oh ya wis. Karakter wayang iki normal. Wayang Mas, ketoprak. Ayo Mas. Agus Royko rasa sapi. Ayo beri tepuk tangannya meriah buat Mas Agus Roy Santoso. Pemuda ngasinan
sebuah atraksi salto belakang. Penampilan yang luar biasa dari Agus Roy Santoso. Anu yo. Nalika salto no iso mak hung ngono. Anune iki wajah iki kok iso ngetokne asap-asap ngono, kemeluk. Wajahmu iso kemeluk. Ini kemelu itu menandakan aku ini terlalu semangat. Terlalu semangat apane? Kuwi wajah apa mie goreng to. Wajahnya apa? Kemelu. Atrah iki wajahnya koyo biang. Jadi panggah kemelu ngono udah. Lah, Gak tawon nih. lah aku mangilo kamerane kintul lho, bolong kuwi lho. Heeh. Malah rai ditepungi malah kayak free chicken. Koyo apa? Free chicken Kentucky ya lho. Halo. Ora free chicken lah jare free chicken. Free chicken berarti gratis. Berarti gratis. Wih emang bahasaku sing terlalu biasa. Aku lama ndak di sini. Lah sing bener apa sih bener apa? Red chicken. Wong kler rusak kata lek ngematne lho. Lah saiki Dakara. Sapa? Dakara Tapi- lho. Buktekno. Ora mung trimo atraksi tok le. Oh. Klambine ngene iki lho. Warok Ponorogo. Ayo Mas. Hentah. Iki lo telandang ger. Wah. Iya. Lo. Iya. Twice. Iya. Up. Luar biasa pemuda ngasinan Bendosari Ngantru Mas Kolek. SDM-nya luar biasa. SDM-nya betul. SDM. Sumber daya manusianya luar biasa. Terima kasih. Mempunyai bakat berkesenian. Ya toh. Alhamdulillah. Iki yo pemuda ngasinan. Wah jan tenan kok ya. Seto Mas Koro, seto. Tapi iki anu Mas Kolek ngapunten. Iki yo alhamdulillah dari personil pemuda iki semuanya itu multi talent loh. Multi talent yo. Koyoto. Ya kaya to sing apa perwakilan dari pemudi kuwi yo enek khusus tukang nyinden yo. Tukang nyinden. Enek Iya. sapa? Dari sini Mbak Anif. Mbak Anif. Lah wis sinden Anif siapa sih sing yen ndak kenal Mbak Anif iki? Mbak Anif sinden kondang. Sinden kondang. Sapa to kuwi? Anif Sinden to kuwi. sinden Itu sinden. enek nah sinden Sopo? seniore Mbak Anif Sapa kuwi? mak kaya Kuwi makku. loh Mbak Anif biyen ki sing marahi makmu lho to Ya dhisik cilikane sing ngomong atu ya. lah iya aku ki wis ngerti lek ngono kuwi Iya. asline domongi aku ki wis tepung lho lek wong kene iki Alhamdulillah, lek wis ngerti. alhamdulillah ya to Iya. Rene Ya. Ning aku krungu kabar lho, Mit. piye Aku krungu kabar jare Jeto karo Mas Dakoro iki pernah melok ning salah sijine ketoprak ning Tulungagung. ketoprak lho cah loro ki melu tau Mas Lah mulane kuwi iki kan ngomong lho kosek to. Alah kemlindi to lho, kemlindi to. Napa lo isin wong kowe nek ketoprak trimo dadi watu lho kok isin endi Lah ya isinku kuwi Masa main pejabat. begegek ta ngono. dadi apa Iya pemain begegek. dadi watu lek sing pertamanan kae to Mas iki wis mundhak Dadi apa? sing keloro ki alhamdulillah dek kapan ke yo pentas nang Mojokerto yo Mas yo Mojokerto. ketoprak kene Tulungagung Baru lanjut ning Jombang kae. alhamdulillah bablas nang Jombang dadi cuyu Malah ra ketok wong. Malah berarti mek ngono mirang-mirang ngono mek oh mek lek iki tenanan mau dudohne to. Lho ya tak tutuke. Ngomong ke mau Mas, sapa jenenge Dakoro ke mang kan ngomong, kowe kaya Anoman. Coba iki jajal ke Anoman loro. Lah sing lagi godrekan cara ngomong nih anggodonan ngono. Oh iya iya. iya. Dituduhne perangane karo sampeyan no Mas Koro. Karo sampeyan no. Kayak biasane ngono lho. Anoman. Ngono kae. Dadi yo
Dadi iki yo tangga-tanggane dhewe iki yo ben tau lek dhewe iki yo dhewe tau maneng Jakarta. Ngono lho. Jakarta. Tutohno. Kuwi tau lho. Tahu ya. Main apa kuwi? Rencana. Main tapi rencana mek Guran. Kan ndak sido to, Kak? Aja mak apa ndak sido. Coba ben roh kabeh. Iya. Nah, mulane kuwi. Heeh. Yo. Ayo, Mas. Yo, Mas. Rodok. Gendange dadi ya kuwi ya. Iya, kalem. Sri Tanjung. Ya. Pisan diambil paketan dari tukang ngendangnya dhewe. Sik. Piye tajane? Piye? Wis. Oh, kendangnya. Nyatu iki. Mengko kendang. Apa-apa iso lho, Mas Jet. Tak kira. Nene. Kowe malah ndekem piye maksud malah kancamu sing mau. Kene. Ora apa. Kene. Ora apa-apa. Ya ora apa-apa ngene. Ora masalah ngono ta. Kok kowe genti Ya malah kaya bocah arep kowe iki tak tagap nang kene kok malah ngalih. Lah yo. Ngono. Kok jeta pacaan kaya arep nyetrum iwak ning mbok bingung. Sri Tanjung. Kowe lho iki Sri Tanjung. Dadi iki penonton kene ben ngerti alur ceritane iki. Lah, dudohno bro karaktere adewe pas adewe main ning dramane kolosal. Sri Tanjung kowe. Deleng-eleng Sri Tanjung iki kemayu. Sri Tanjung iki kemayu. Lambene mesem kaya jemblem ngono kan lho. Lambene iki ngene rada dicokot titik. Rada Kuwi mrongos. nyongot kuwi. Cokot titik ngene lho, ngene pojokane lho, pojokane lho. Sri Tanjunge duwe loro step. Tanjung, ini Mas Sri Tanjung. Kekno kuwi lho. Kowe iki ning kono. Dadi kirek. Loh, kok kira to? Hah? Sido paksa. Oh engko lek nunggu awakmu. Kowe Kira raja. kaya nyatek dasmu. Iki silo hati kromo, aku sida paksa. Kowe sido paksa. Sri Tanjung Kok ngene lho. Engko barono kowe teko arep njaluk aku. gonjak, heeh. Jawa ketimbalan. Nistokaken kula saestu kula niku terus. Meneng aja omong sik. Tanjung. Tresnaku. Sineksen lintang kamu biar Tanjung. Endi lho ora enak. Umpamane kok takok endi yo mendung koyo ngene kok. Sineksen lintang kanggo biar Tanjung. Ngene Tanjung. Iki ana aku pawar. Tanjung. Anu to iki kelebon kuntilanak to. Contohna to, Jet. Sri Tanjung. Apa Kang Mas? Kayak mbahmu. Wajahnya kayak mbahe. Atu ya putune. Ya wedak. Tapi kemayu ngene to. Sri Tanjung kemayu. Kemayu ngono lho. Tanjung. Kaya adewe drama sing main di sini. Iki ngene ya Tanjung. Kowe bakal tak tinggal. Ngupati Tumbaling Praja ning Gunung Semeru Tanjung. Lajeng kula tos pundi Kang Mas? Sabar ya Tanjung ya. Enten ana baliku bakal kowe tak mulyake ya Tanjung. Ngono Kang Mas. Tanjung tak tinggal sik ya Tanjung. Kang Mas. Apa? Sedih, tangis. Lah, nangis. Kurang nangis, Jet, kurang nangis. Lah. Lebih sedih. Lah, rada terseduh. Sedih, kurang nangis, kurang gobios. Jet. Menggok. Ben ketara nangis, Mas. Ben ketara Sri Tanjung nangis iki ngono kuwi. Nangis. Kowe teko, Jet. Teko ape gonjak iki ya.
Roh, sing nyembur ku sapa sing nyembur? Hei! Hei! Sri Tanjung! Jeto. Layak kewecing. Aku pengen manut instruksine Dakara. Kurang gobios. Lah ngene kan ketara gobios. Ketara nangis. Kang Mas, kula kok panjenengan tinggal Kang Mas. Tanjung. Kowe nyang apa Tanjung? Panjenengan iku sinten? Kula. Panjenengan sinten? Aku iki. Agus. Sri Tanjung kok enek jenenge Agus iki kok. Aku Patih Silo Hadi Kromo Tanjung. Wah, lah kowe to iki umpamane bagi kowe. Agus. Patih apa, Rok? Aku iki Patih Silo Hadi Kromo. Iya. Panjenengan kok ngantos dumugi ing kamar kula. Badhe kenapa panjenengan? Kula teng mriki ajenge nulung kowe Tanjung. Lho, gelem ora wae tak tulung saka aku iki Tanjung. Aku saestu. Aku tresno karo kowe Tanjung. Piye? Bengung. Bengung lah. Rono. Wo kleru geser. Madhepe rono. Nah. Aku neng kene iki jemput kowe ana rencana mergo aku tresno karo kowe Tanjung. Kowe tresno karo aku. Heeh, kowe gelem. Oh, gelem. Kok geleman? Ora gelem. Aku emoh-emoh pek bojo aku duwe bojo sida paksa ngono lho. Kowe mau. Lah kok murah ngono. Lah iya. Lah cuma-cuma ngene aku badanku yo nyah-nyah ngono. Wis elek murah. Wadem ya ngono. Piye Tanjung? Loh, kowe kok iso nrimo apa karo Duwe bojo. Ora iso. Aku duwe bojo. Ora iso ora nyono. Mertapa? Lek pancen kowe, aku ora gelem karo kowe. Ora nurus. Aku arep paksa kowe. Nyapa, Jon? Nyapa? Anu, Bu Pidan, kula jenengan USG. Nyapa kok wis urung apa-apa kok USG? Lah karo kene dirogoh ngene. Nyatuk kowe iki gonjak iki mek ngene-ngene ngono. Lah kok kowe malah kaya junjung momol. Ora masalah, iki abote iki kaya babi lho. Ya wis, iki kowe Gusti Patih. Nyapa to ki jane? Nyapa? Urung. Kosek bari ki aku teko. Aku krungu pawarta awakmu anu selingkuh karo. Lah kuwi kaya ngerti critane kowe iki tak geret iki teko ngono. Tanjung, kene Tanjung. Kowe ngaliyo to, kowe iki nyapa to kene? Wis bar kowe iki ngaliyo kono lho. Lah aku nguber iki kok pengen Wis bar. Mosok panggah eneh kaya doyan lho rupane kaya ngene, Cung. Kaya bobocong ngene kaya doyan. Kak nomike. Oh ya. Sri Tanjung. Jawa Katimbalan, Gusti. Ngene Tanjung, aku krungu pawarta kang ora kepenak ning jero. Pas aku mlaku ning Singapura. Kowe kok teko Singapura iki nyapa? Gunung Semeru. Aku krungu pawarta kowe tindak sedan. Panjenengan asal pawarta saking pundi? Aku krungu pawarta saka story WA. Biyen iki rong enek WA lho, Pak. Krungu saka wong-wong ingkang ketemu aku, Tanjung. Nang endi? Nalika ning Bravo. Terus Apollo. Terus Tomoro. Tomoro ki moncil sing kene. Aku krungu pawarta kang kepenak. Mboten tumindak. Ora Tanjung. Kowe tumindak sedeng ning mburiku yo. Ora. Ora ngono Tanjung. Saestu Gusti kula boten tumindak sedeng. Bojoku irunge kok mekrok-mekrok. Sing ngene-ngene ben ngomong. Bolongane. Tenan ora? Saestu
golek emas telung plengkong gumbala telung gelung Tanjung. Kowe mblenjani atiku, he? Kula mboten tumindak setting saestu, Gusti. Banjur kepiye Tanjung? Yen butekne kowe ora tumindak setting. Panjenengan pejahi kula mawon. Ngono? Elekan gondo kula. Ludira kula mambu wangi. Niku mengke berarti kula mboten tumindak setting. Yen ludiramu ambune wangi, kowe ora bakal ora ngapusi. Gusti. Yen sewalike yen ludiramu ambune bacin, Berarti kula tumindak setting. tenan Tenan saestu. tatakno atrimu Tanjung yo. Mati kowe Tanjung. Cek. Bobo. Bobo. Cek. Kudune sing mati kono. Iya lho. Lah kok malah kono ngendong malah nuncep genti aku. Kowe iki piye to? Kowe iki mati yo. Mati yo terus aku nangis. Engko. Kowe tak omong ora percaya, Ya percaya urung kowe kan didelok kok getihmu ambune wangi apa ora ngono lho. Tak omong ora percaya. Aku mau baca aku endo terus tak pateni ae kowe. Iki piye to jane Tanjung kok ngono iki? Mati yo kowe. Mati kowe udah dakoro. Lah bene kowe mati yo aku tak selingkuh karo iki. Loh. Iki piye to ceritane iki? Kowe iki mati. Kowe iki bojoku kok arep selingkuh karo iki. Kowe. Kosek to, kosek terus. Ben koyo ketoprak tenanan. Mati Tanjung. Wah. Wis mati Tanjung. Tak deloke getihmu to ludiramu. Yen ambune wangi berarti kowe ora ngapus ya Tanjung. Mati kok umek ya kowe iki. Nyapa to so awe-awe barang iki lho. Delok ludiraku Kang Mas. Loh, mati kok nyauri menengo. Iki sik sakaratul. Sakaratul, sik jengat-jengat ngene berarti kowe. Ampunan ludiraku. Loh, Tanjung. Engko yang getihku wangi. Loh, cek menengo. Menengo. Loh, getihmu kok putih Tanjung. Apa iki? Ndi? Iki. Wih itu getih. Apa? Wih umbel. Lah, kleru bae. Iki. Wih, wangi. Aduh, Tanjung. Aduh, Tanjung. Aku genti sing aku nangis. Tanjung mati. Wes apa? Aku melu sedih. Walah ya wes, Tanjung mati. Jong lho. Ning di Tanjung. Nyapa, Jong? Nyapa? Tanjunge nglumpukne getih arep dige tambul. Lho aku kesedih kok. Nyapa? Ya ora apa-apa pisan-pisan meneng kene ya. Aduh bae Sri Tanjung kuwi ora ngapusi mergane ambune wangi. Oh, ngono ya. Wis sedikit drama dari kita. Wis Mas sampe ndak. Dadi Balik nabuh ya, Bro. Bayaranku mek selawe iki golek ra tak terus nih cacang ngonyolne kok. Iki apa maneh lek lengkap enek Mbak Anip, enek muncul. Jadi ning kene iki multi talent, Mas. Muncul bagian apa muncul? Hah? Muncul bagian apa? Yo kuwi batule Oh drum. Masa Sri Tanjung mati ngedrum. Ngawur. Ora maksudnya sing adol drum. Oh adol drum. Wis yo Mas Amit piye? Ya wis alhamdulillah wis. men guyon. Heeh. Engko lek enek klentak-klentune apa nek ndak penering nyuwun pangapunten. Ngomong guyon. Guyon Mas ya. Heeh. Iki Nyu Satria Putra Manggala iki ora mung atraksi, ora mung joget. Ning uga ana penyanyine, ana artise. Iya ta. Anu kethekmu gonore kethek. Kuwi du kethek wis. Apa kuwi? Bene ning kono. Ote-ote, katoke cekak, Kayak sapa? nemplek nang ting kuwi. Kayak sapa, Jon? Malah kayak bencok kowe. Wes ayo. Sarang-sarang Nyu Satria Putra Manggala dan juga SPM Music. Iya ta. Iki keripik gedang. Ora ndak gawe kripik Oh, ndak gedang. gawe kripik gedang. Ayo SPM Music. Sepoti ya Mas ya? Mas Otak. Ayo.
Carana. Wes Mas Samet ya? Ya. Tak balik. Oke, siap. Ya jaluk iki jaluke piye? Pacute piye? Nembang. Iya no. Pacute nembang. Iya, iki mang wis ana ijane wong telu iki ngopo tok umek ya. Dilucuti ya. Ana dua artis Jawa Timur punya Kuwi lho men. Sing tak undang dari artis kondangnya Jawa Timur. Jawa Timur. Ada siapa Sopo dia? jale sopo? Ada Mbak Sila. Mbak Sila. Febriani dan juga Mbak Adelia Kalista. Adelia Kalista. Sareng-sareng New Satrio Manggolo. Ada El Jabro Audio dan Lighting. Tong Sanjong. Guru. Iya Tong Sanjong. Guru. Aku melihat ekor siluman guru. Siluman guru. Itu siluman Gonggo. Wah, ya kayak ini kita jajah. Kayak ini kita delokan. Wes ganti. Jangan maju. Nah, Ini panitiane katut ganti bodong wi. aku lek wis ngene kadung ini ya kadung loyal lho, lek dadi terus sampai Oh pari. alah, kok medun to ya ya. Jangan maju ngene. Nyapa ya awakmu no, ya iki sing tak persembahkan. Mbak Sila, agak maju ke depan ya. Nah, iki Mbak Sila. Cantiknya Mbak Sila. Yang satu diajak ke depan. Mbak Adelia, sini Mbak Adelia. Ayo. Sini Mas Tiro, kamu sini loh. Kamu kok duduk aja, nanti kamu makan gaji buta. Sri Tanjung. Wis bar. Wes, itu. Jangkrik. Wes, kuwi ya. Sri Tanjung. Wes, Saiki Sri bakal tampil. Ndak ser tu mindak saja Sri Tanjung. Ojo. Wes. Kowe wani ya. Ndak. Mek teko olek. Mas Amit, Hai. niki tak pasrah ning jenengan kalih Mas Tiro. Lah nyapa? Dilanjut sampai Sik paripurna. nyanyi dhisik kowe suwi ra nyanyi. Nyanyi dhisik kene duet karo Mbak Adelia. Aminor Mas yo. Apa nadane apa? Nadane apa? Ayo Aminor. Biasanya Aminor. Ayo Biasa. lagu terbaru. Iki kene undang-undangan blas doket pengko bakal minor. Aminor. Sing baru ya Mas. Lagu ini sing anyar. Sing anyar. Loh, sing Apa tak kuwi? Jo. kuwi lho, son horeg kuwi lho, Pak. Kuwi lah ya sing cah cilik. Lah ya kuwi lho, Pak. Oh, itu. Apa iki? Apa iki? Op. Apa iki satenane? Rada cedek, Mas, rada cedek. Mbak Adel mengkelek mboten bentah kalih abape Mas itu jenengan idoni mawon. Ora usah ngonekne. Kene Mas Amit Takdirku sing jawabke. sliramu beda ati beda lambe. Mike di sini. Wis mati. Mantap tenang. Soko hatiku lunga lho sampean Mas. Nyapa sampean nyawang panggah nyawang kono ae. Apa aku kurang besar? Kurang besar. Lep panggah nyawangmu kono tak dandani. Seta. Seta. Apa nih? Kowe kok muni kurang gede sing kurang gede apa nih? TKT. Wah. Ya, melok. Apari basane rangge. Asmara kowe teko. Kowe lara marang tresna. Dibantu Mas Kolek. Iki wis dalanku. Nah, Pilihane wong tuaku
sepurane yen gawe lara atimu. Terus Nasir asli mulai minggu enak turu kandang. Apa sih kok kebut nih? Anu dikat ya gimana dikat? Kowe nyapa mbok ngebut sendiri. Timbang gecer kanan digendi. Lagune iki ya. Oke. Yo, bagus Mas. Dan Mbak Sila. Oke, siap. Ayo, monggo. Nyu Satrio Putro Manggolo. Lanjut ke Mas. Oke, matur sembah nuwun dulur-dulur ingkang sampun kersa joget, tetap dijaga kondusivitas dan keamanannya nggih. Siap. Oke, luar biasa dulur-dulur Ngantru Tulungagung Jawa Timur Indonesia.